payu aku. Ayo to, Mbak. Terus ke buduka. Idolan ngono to. Iki aku buduka padu kowe ra yo mesake. Ayo jenglengke. Ora kompak. Ora kompak. Ketok nek ora mangkat wingi. Beleni Mas, beleni buduka. Beleni. Matur nuwun. Wis lanang wae lah. Saben bengi nyawang aku Iki agak kompak. Bali wedok meneh. Buduka meneh. Ya, ndangdut ki ya Mas, gaipongke Mas. Asik. Nek buduka ora cok gatelan ngono kuwi lho. Padahal buduk kok ora tau sik-sikan ngono kuwi kok. Jare ana sing nyelempet barang iki. Rumah aku ketoke mlotrok ora ya. Disumpelke sik, Mas. Kaos kakine disumpelke sikit. Kene nduk dikancane aku nduk nang ndak kender dhewe aku. Ora kender kan kancane. Kembang wae weton Aguna Iki nak jelek. Duh iki kecotok apa? Ayo nek mumbul ora seru ora Kudune iki nek ndondel ki yo ndondel nek aku Iya. nek aku ndondel ora dhuwur ki mergane Masa bibir. saya mumbul ming sing wedok. Regane apake worokane wis ketoke wis iki saman kok iki. Aman, aman, aman. Aku jane ora enak aku ning jane aman iki. Terus ke Mas? Macitan. Iya. Sarawe. Ayo jader, jader. Ning tenan lho Mas. Aku lali carane joget. Aku ya, Pak. Orang tahun orang jadil. Aku jane pengrawit sing jos-jos ngene iki aku mung ngarep Ngapa? titip pomong. Apa Mas? Kurang ajar tenan omahe kok. Panas udan. Udan panas. Udan dipanasi. Jur. Panas dikapake Bu. Diudani. Ora. Nek panas ki ya tetep dipanasi wae. Oh, sumuk. Udan dipanasi panas dipayungi aleng-aleng. Kok jur Sopo mah. kae mau? Endi to malinge? Sampai Iya. Wis iki ndadi iki ngono. Iya. Golek ke kembang. Wis. Kembang. Nduk iki jane mlitis ndek kowe, Nduk. Ayo plites role. Sik, Mas iki Mas. Aku Mas tenan.
Nas. Gandel Ibu. Ora sida dadi wae. Sama nyong kok sirahmu. Jan iki jan nyon nakal iki meneng. Nyon nakal ya. Terus ke ya Mas yo. Alah yo Mas. Ora. Lah kok alah nyoh Mas. Nyoh Mas. Aku piye dong? Wong kok le nyoh ki lho Jen. Aku jan ora wani ndono ya. Alah nyon. Ora. Kondane bubu. Heeh, sing maneman buduko sing maneman. Nyoh Mas. Yo bat maneman. Senajan wadon sarta lanang inungane banyu bening. Ayo sing apik to Mas. Sing Grenengan. Grenengan. inumane banyu abene sing aku delok sing lingek-lingek kajane iki kepiye to wong kae ngono jane. Batin Mas. Yo. Kalem-kalem. Biasane hae. Kewareken ta saya. Oh, ora ming semono kok waregen aku. Saka bisa Oh
Ya, ya. Mas Febri ya Mas ya. Saya bine ditane.